Gono. Ayo guys maju kabeh polno. Geser sayangku geser linot. Seji Mas gelang alit ali-ali wehe kanggo tombok kanggo rasa sakripe durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari Alhamdulillah pambuka saking Ibu Waranggono katuran wonten tembang kangen ya nak ya. Apa ndak? Lah iya tombo kangen. Aku mah ngomong apa? Kowe ngono kok ti kliru gobloke cah iku. Tombo kangen guys kok iso gumun aku kuping angger sisehan yo ngono kubu kok iso. Nggih, niki saderengipun ngaturaken wilujeng siang menjelang sonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adek mboten kompak niki kenging napa, Bu? Pripun Pak De, pripun? Kompak pripun mboten krungu blas ngeten kok iso kompak lho jenengan niku kok iso. Sing kompak go, Bu. Tak dongakno ya nak ya. Sing jawab salame mboke mugi-mugi sing gadah utang lunas sedanten. Amin Allahumma. Kula ambali sepindah melih ning sing kompak lho nggih. Aku mah angger ngono ku kok iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah rak ngoten ra ketang katu-katulah kok ya. Jen nuwun sewu niki tamu undangan saking mriki mawon apa saking pundi, Bu? Dalam saking mriki mawon jenengan tebih kok Pak aku anggeran duwe dhuwit atik kopok belas ora krungu. Ngene iki lho wong wedok iki kok iso anggeran duwe dhuwit aku pengen kok kopok iki lho ya. Nggih derek tetepangan nggih kagem sedaya kemawon sugeng pepanggihan kalian keluarga Gong Ketoprak Trimanggolo pidalem saking Turi Rejo Jepon Blora engkang disesepuhi kalian Bapak Sukono Ceplis niki Trimanggolo katimbalan sewantang dusun Pelantungan niki nembe niki napa pripun Pak? Halo Ibu nembe mriki nggih sepindah mriki oh nggih iku nganunan ya nduk ya biyen iki serak ning saiki mengawali hari ini ngono ya sayang. Nggih, niki nuwun sewu teng dalemipun Bapak sinten nggih?
Ya Allah Pak rene lho Pak aku lho ora krungu blas. Kok iso gumun aku ah. Ngene iki lho anggol ado-ado ya ora enak ngene iki lho kok iso. Bapak sinten, Bu? Bapak sinten iki? Wah aja ngono mo. Tak pateni sisan ki ngono lho. Mau nggo tumbal kira-kira payu apa ora, Nduk? Pait setane mo. Layak kok ora payu-payu. Ten dalemipun Bapak sinten niki nuwun sewu, guys. Bapak Rasiban, dalah Ibu. Ibu Wiji. Oh nggih. Bapak Rasiban ugi Ibu Wiji. Iki dalam acara walimatul urus pernikahan nggih. Sakmenika Mbak mantan kalian Mas manten. Waduh ayune Nduk, Masya Allah. Kayak aku ndek enom kok so. Lah piye mosok pecotot yo langsung tuwek rumangsanem lho kar kok yo. Aku ndek kae lho ayu koyo widodari ngono ku Nduk. Saiki kakean apa Nduk? Aja utang Nduk ngisin-ngisini wong. Wong utang ya mbok nggo mangan kowe kabeh ngene kok so. Nggih Bu nggih. Ngene iki lho resikone angger wong wedok lumo ya manak terus anakku akeh ngene Bu kok so. Sampean ning kono kok malah koyo iku selurutan iku ya Nduk kelas TK. Engko nek glorot mbah lho Dok kok so. Jene iki nuwun sewu, Mbak manten dalam Mas manten naminipun sinten? Mas Bambang. Dalah Mbak Intan. Oke. Niki kinten-kinten pengen nggadahi momongan pinten Mbak Intan? Pinten Mbak? 2. Mas Bambang pinten? 2 berarti 4. Pak Rasiban siap-siap lho nggih ajeng didamelke putu sekawan. Nah, Pak Rasiban ingkang pundi Bu? Biasanya ngersake mondol-mondol ya iku. Pundi Mbak Intan? Pak Rasiban pundi? Oh sakmenika tampa dayo tanpa tamu ya nak ya. Nggih, paring dedonga sayangku saderenge paring lelipur nggih nok nggih. Kagem Mbak Intan dalah Mas Bambang mugi-mugi dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Siji kanggo selawase aja pegatan sing paling penting ya iku ya nok ya. Kagem Bapak Rasiban sak keluarga mugi-mugi sapunggone nimbali awake dhewe trimanggala tansah pinaringan sehat lancar anggenipun merdamel nggih nok nggih. Ngene iki lho gingsulku anyar kok mo. Omongan kudu kecantol ae kok iso gumun aku. Hah? Delok. Ma aku nek mesem-mes sithik ndok kaya perawan nak ya main. Kadukung bareng media tama ugi sonnya apa ini Ndok? Putra Audio. Sayangku mengawali jumpa yuk. Mas Mujari tak panggil anakku yo. Anakku semena kae kok yo. Yoi, Trimanggala. Wehehe. Iki kira-kira do njaluk lagu ta ora Mbah Dok? Bu Pak D, engko biasane angger bar ngono ku langsung njaluk kok ya. Sampean apa Pak? Alah ampun rogo-rogo Pak saestu. Kula niki ikhlas kalian jenengan kok iso. Mboten usah sithik ya kabeh ngono lho maksude kok ya. Iki atake susukan bako Bu. Saya alon-alon lho Kong. Loh, iki kendelemen kertasnya kok dhewean lho Kong. Alah Kong lah ngene iki lho kok so. Ah yo. Ngene iki cara ape ra tak tampani. Boheman, tak tampani piye Ndok. Goleki bature. Nggih Kong, tak emut sisan kengko lho kok iso gumun aku ah. Sing sigrak guys, nek mergawe sing sigrak ya guys. Goyangane jarene kurang hot jarene Mbah Kong.
Bareng asma Mbah Kong sinten niku le? Ketoke ijek rasa, Nduk. Mbah Sarmen nggih, nyuwun tetembangan podang kuning liwung cinta tak terpisahkan biyuh, biyuh. Wong tuwek lagune cinta tak terpisahkan. Bojone Mbah Sarmen ingkang pundi, Bu? Bojone, Bu? Duda. Lah cocok. Kira-kira tak jak ngopeni anak-anakku kuat ta ora kowe men? Ijek kuat ta ora? Kira-kira macule iku lho, Nduk. Aku kok gumun. Cinta tak terpisahkan. Ayo, Mas. Katuran bareng Mbah Sarmin. Duda njaluke cinta tak terpisahkan. Mletene lho ya. Ayo, Mas. Wal mujari ditunggoni adine, Nduk. Ayo moh, duet moh. Terima bola. Terima bola. Putra Audio. Hidup semati, amung ono ing lagi. Rasa sayangmu Putra Audio. tak Mas, menghiraukan aku. cah iki ndak yo kok piye jan. Tak celak Dolaning kontrolnya tambahi. Megane nyulayan. Dokang mas jane aku tresno dilakno aku lunga. Ati ra kuat nantan rasa keronto-ronto. Tresnamu sudah gak kemudian. Aku cuma buat mainan. Dokang mas jane aku tresno dilakno aku lunga. Ayo ndak sing sigrak ndak. Tresno iki dudu mung dolanan, kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jalo amung kesabaran, mugi Allah paring kesempatan. Mengadem hatiku dan aku rayu dan langkung jamaku iku palsu. Cinta beneran, pastikan Hei, hubungkan. hei. Bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Hatiku selalu mendoakan, semoga Tuhan mengabulkan. Cinta kita tak terpisahkan, walau di akhir zaman. Yoi, Rimang kolo budaya, ora neka-neka, masa iya kerja mas, mangan. turu, Oh, wah enu media tamu. Ayo. tegane nyulayani. Janji bisa hidup semati, amung ono ing lati. Rasa sayangmu sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Dolanan dolaning ati, tegane nyulayani. Tukang mas jane aku tresno ilano aku lunga. Ati ra kuat nantang rasa keronto-ronto. Cintamu sudah gak beneran, aku cuma buat mainan. Tukang mas jane aku tresno ilano aku lunga.
mengadem hatiku dan aku ramlayu dan tangkem jawabmu iku palsu. Pastikan ku buktikan bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan. Semoga kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Pambuka pamundutan saking Mbah Sarmin wonten cinta tak terpisahkan. Walah, Mbah Sarmin sak menika kalih putune apa napane Mbah? Putu. Walah cilaka iki cara aku sida rabi karo Mbah Sarmin ya wis duwe putu, Nduk. Oke sayangku, dilanjut kembali ya Mujari. Tak panggil anak-anakku ya sayang. Mas. Mbah Sarmin, milih anakku sing pundi Mbah? Wah, anakku ayu-ayune ngene kok so. Saking ayune dadi apa ndak? Ibu, sing teng selurutan, halo Bu. Niki bakdo buah jenengan nggih? Oh nggih. Lah ngentosi teng mriku kenging napa wong korsine tesik ngoten nih. Jenengan nek glorot kuwatirku kok so. Jenengan siotan mboten? Kondang lali kaya aku. Aku biasanya wis kadung nganggo dress sampai buah urung katokan jero kok Bu. Ayo sayangku. Anakku sing ndi iki ya? Anakku ngene iki nek agi aku bingung kok, Nduk. Sanggiti, ayo Ti. Jalukane podang kuning karo liwung. Iki nek ora sinden rai naga ya ora iso, Nduk. Artinya apa iku aku gak roh aku. Sinden iku suaranya yang menggelegar, naga iku cantik Nduk artine. Berarti kowe sinden cantik. Iya, terus nyembur mboke ngono. Oh nyembur iki. Ngono arek dadak purek lho ya. Bu. Kenal kalih Sanggiti napa mboten, Bu? Dalam lho ora kenal kowe iku tau metu ta ora Leti? Ora tau metu aku. Ya Allah. Bangetan nih lho ya. Ini ki wayah buah ya ora buah. Engko esuk. Mbak titeni Mbak engko esuk. Biasanya cah iki lalinan kok so. Liwung podang kuning. Diaturi liwung. Tak kira podang kuning ya. Monggo katuran bareng Sanggiti. Rina ada wedok lho. Kok nek nada banci tak obong bisa nih ngono. Loh, kok malah rono?
mergawe lah. Kok ape ana sing ngrumpi, ana sing apa ngono. Biasa. Mbah Dok, gayeng nggih. Nggih, mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Ayo sayangku. Sabda panditaku bring sliramu nyanyi sisiku mugi Gusti milang Wey, tresnamu bagi nawa mati terima kalau budaya ora neko-neko. Ojo ngesot deh, ojo ngesot. Ayo mubul lah, Mak. Pak Bambang tuku gedang. Piye ti piye? Yo jengking no, aku nek gak jengking gak tak tarik no. Ayo sayangku ya mergawe yo. Bayaran 75 kok. Lah kowe icir ae gur pira ti? 50 yo, Nduk. 50 sedina. Kowe karek jengking lho 75, Nduk, tak omongi. Nggih, Dok, nggih. Icir ae 50 kok iso kowe jek panasen ning kene Mbok yo tau icer. karek jengking ngene kok iso, ha? Mbok tau icer. Yo icir ae, Nduk. Icer apa? Bibik lho cah iku. Piye cah iku? Kok malah sembrono pitriku ya, Nduk ya. Iya. Ayo ti sayangku. Sabda panditaraku bring sliramu dadya sisiku mugi Gusti milangi tresnaku bagi nawa mati. Weh, soy. Sampun Dua tembang saking Mbah Sarmen apa Darmen mang ya, Nduk? Sarmen sampun katuran. Mbak manten, niki mboten nyuwun lagu napa-napa ngoten, Mbak. Loh, nyuwun ah, Mbak kok iso. Mas Bambang. Nyuwune napa, Mas? Alah ketoke atik kesik-kesik sing wedok kaya gelisah. Santai, Mbak. Sampean wedi nggih. Paling Mbak manten iki mikir, aku kok bengi diapakno Mas Bambang ngono. Pokoknya agar manut nggih pinuk nggih Mbak Intan nggih. Nggih, hae kok iso. Ayo sayangku, tak panggilkan artisku kembali yuk Mas yuk, paringi support kersane gayang.
kaneman teng pundi, Bu? Kok mboten enten sliweran ya, Nduk ya? Sliweran iki basane apa, Nduk? Ora roh Fitri ora wong Jawa. Kandhani kok ya. Anakku rena-rena, Bu. Iki saka Kamboja. Halo Ibu, Bapak sing teng mriko niki ngersake tetembangan apa, Pak? Campursari, dangdut, rock, onder saisine ready ya, Nduk. Tayuban nggih ready. Pokoke karek ngetari ya, Nduk. Kandhani gak sah. Nyuwun apa, Pak? Napa, Pak? Adek malah koyok ngamping-ngamping koyok ditagih Bang Titil lain jenengan kok malah gumun aku. Aku pas aku raiku yo cantik, ora koyok plecit yo, Nduk. Ayo sayangku, Ana, sini sayang. Wih. Ngene iki lho, Nduk. Anak angger ayu-ayu ora nyono lho. Mboke lho koyok gendruwo ngene ya, Nduk. Pentile lho, pentile, Nduk, pentile. Cek. Ah, bocah kok iso. Mbok iko lho buke sing sampinge iko njaluk lagu teko iya. Pundi nak, pundi nak. Sampinge jilbab hitam. Biar Tekoki. aku adek buta warna, Nduk. Hitam iki sing piye? Nyuwun lagu napa, Bu? Ah, sama nika. Sing guyu iko lho. Sampean ada ning isor gedang, kok nek gedange ceblok, tah teraing gesang, tah pripun jenengan niku kok iso gumun aku. Nyuwun lagu napa, Bu? Kok malah Guyu ae, Nduk, aku kuwatir pempesan ta ora. Kok gumun aku. Napa, Nyuwun Bu? lagu napa, Bu? Oh. Kita apa njaluk gogo iya gogo ora ngono lho nah kok iso. ditawani isin. Napa, Bu? Bukit berbulu. Berbunga. Masa berbulu. Iya men santai ya men kok tak cium sisan kayak kok malah kok iso gumun aku. Ayo Nduk, bukit Bunga. Oke, katuran bareng anak wedok ada di Ana. Sinarangan Tri Manggolo Media Tama Putra Audio Mater Sembanu Pelantungan bergoyang cang. Artis dari Kamboja. Korea, Kamboja, Fitri. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana. Memandang alam sekitarnya, karena
Masukin mas. Iso. Iso. Sur. Bukit yang indah Wey. kita selalu cinta Ayo mas, utir base ya mas. Wey. Bukit berbunga pamundutan saking ibu cantik sampun. Tanduk meleh bu. Sampun. Menawa buke tahu ningali syutingane Trimanggala nduk. Nek siji kan gratis. Nek loro bayar. Dibayar berarti. Oh, no. Boten Bu gratis kok so. Nek mentolo lho nggih. Ngene iki kok kira-kira leh kuandum piye leh Mbah Min. Kok so jae nyah gak usah. Aku ora iso andum sumpah tenan Mbah Min. Mbah. Mboten usah saestu mboten saged andum kula. Atik dadai maksudnya ijoli abang kok so. Mboten usah biru. Dilanjut kembali ya nak ya, bareng anak wedok yang punya cantik manisnya Trimanggala coy. Mas, yoi. Vina mana Vina? Anake kula cantik-cantik nggih Bu nggih. Kendhani kok iso. Monggo lho sing ajeng besanan kalih kula. Nah, buke sing teng mriko gadah larek jaler Bu. Kok gedek ya Bu? Mboten gadah jenengan. Gawe ya Bu. Vina. Dalam Mbak, Dikasih apa ini sayangku? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Ri, eleng, nada cewek bukan banci loh ya. Jomplang sisan. Yang lagi nonton live dari Media Tama, selamat siang. Jangan lupa tap layar. Lawan
Saut tembang tergris ya nak ya. Heeh. Ini katuran nonton 1-2 tembang lagi ya nak ya. Karena ngerantin Doro Ayu, ayak sayangku bareng anakku wedok Imah. Ayo mah. Kamu kenapa? Habis KB kah? Kata ora wani mumbul lho, Nduk. Mut nang bar KB. Tahu dunen, Nduk. Ora rangkepan ya Allah Imah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bocah kok so ngene lho ya didelok Mbah Men kok ora rangkepan. Bu jenengan nyuwun apa, Bu? Nyuwun apa jenengan? Oh, gak nyuwun. Tak kira nek ape njaluk lagu ngono lho gak iso. Ayo Imah, dereng wonten pamundutan saking Mas Bambang dalam Mbak Intan yo ketoke jek ragu-ragu no. Diaturi apa sayangku yuk bareng Imah yuk. Bingung? Halo, Mbah Men. Nah. Gubuk asmara iso engko terakhir. Saiki koleksi sik nduk bariku gubuk asmara saking Mbah Men. 50 njaluke 5 lak 10.000-an iki kok sok. Ayo guys. Manut. Lagu kok iso lali lho ya. Pupuse nelongso Mas. Oh, pupuse nelongso. Iki duet bareng sang kekasih Mas Moh. Mah karo Moh ya, Nduk. Anak-anak jenenge apa? Meh. Keluarga M berarti ya. Kasih, aku tak mungkin melupakan. Orang itu. Media Tama. Tunjukkan raimu, Nduk. Isum, Nduk. Apa sifatmu saiki wis beda. Kowe ninggalke aku menteke wong liya. Ayo Amo. Saiki wis serno. Lumut ing pinggir. Sesek ning jero dodo pancen larang. Wahey! Arep kepiye maneh aku wong ra duwe. Ojo sela batinmu. Ayo Mas Bokong
asmarane ditenggo teng dagelan nggih. Niki anan pamundutan saking Mbak Cantik wonten sinarengan. Nah, mboten napa-napa nggih Mbah Men nggih. Nek mau tak go mulih lho. Jenengan Imboi. Alah saestu napa mboten? Oh, malah seneng wedok-wedok, Nduk. Lah iki cilaka, sida tak tek bojo aku ya ajur wong senengane wong widok-widok. Atake iki kulino ning kono, Nduk. Berkaraoke. Lah ngono lho Mbah Men, timbang bojo ya ora duwe dhuwit ora patek kanggo kok iso. Lah nek disedekahno. Manuk mijek, Mbah. Maksudnya ndek kae Mbah Men ngingoni manuk Nduk kok iso. Gubuk asmara. Jenengan ajeng tak sayang kok gugup rono lek kok iso. Aku seneng sing tuwek-tuwek ngene iki ya, Bu. Dicawisi rem mangson karo dhuwit klitik wis glegak-glegek mesti. Aja rimason. Lah apa? Ngogas. Lengogas diobong tapi ya kok rumangsane lho ya. Anak-anakku, engko nek sing semangat kok tak jakne tempuran kabeh, Nduk. Do pesen sak puase. Apa? Bayar dhewe-dhewe. Yo iya lah, mosok kon bayari mboke ya coto kok iso. Lah iya. Masuk nih. Ayo Mas, teng gubuk. Nah, gubuk asmara. Zaman semua. Sekar. Ayo Kar. Mas Jalani. Mojari. Ciwit-ciwitan, senggol-senggol. Mbak Don iki nggih, Mbak nggih. Hotel kae Nduk, hotel Nduk. Bubuk ngarit. Iya iya iya. Hey, hey. Masa ise sayang. Kemana-mana. Iya iya iya. Asik asik. Cuk. Mbah Men, kinten-kinten nek jengking ngeten iki jenengan ningaline kuat napa mboten? Imane tesih kuat nggih. Imane kuat imene iki lho, Nduk. Ayo, ayo sayangku ya. Iya iya. SPRI, Mojari, SPR. Kemana-mana. Iya iya iya. Kateran sinarengan Kang Mas. Penjak kagem Mbak Cantik monggo. Mikin ndi, Nduk? Karene sayangku. Ah, halo, guys. Mang ono rujak ta ora, guys? Iki sinden Rainogo yonan padha lho, Nduk. Ada Mbak Wiwit, oke. Kok mampir gonku ya, Wit ya? Mampir gonku ya. Iya, Mek. Pelem ya, pelem. Cunda. Bah, cundane semono gedene, Nduk. Karang ngerti Ndarayu.
ngobrol ra ono entene tengah wengi tetes embun sengaja aku sampean turun atas barang baku teko tuwa Wes janji aku sama wis iso saling kuat buake padha wong liya sing seneng hubungan iki Isa ayo mas weh Aku gak sangoni ora. Sangoni ya. Tenan iki ikhlas nyanyi. Sower bro. Iki sanggup londo iki. Mbak Wiwit mau nyanyi? Satu ya. SPR ya Ri. Cunda. Ngobrol ra ono Lemo.
spesial bonus tak ngrungokno suarane Mbak Wiwit dah. Wis suwe ora ngrungokno kok ya. Ayo separo Mbak Wiwit, separo saugel. Rindunya hatiku. Oke. Mang ning ndi lah kok iso gumun aku. Aku kangen lho, Nduk. Iki zaman semono iki ya zaman semono. Ora. Ayo Mas, aturan nonton rindunya hatiku. Kowe lah mo, kok iso terang bolihong bawah. Mbak Wit, ampun jumbo lho nggih. Sakmenika naminipun Mas Bolo-bolo. Rindunya hatiku, hatiku padamu kasih. Aku datang melamarmu, kan ku jadikan bermaisur. Media tawarek guyu ora sebablek lho. Oh kasihku, oh sayang. Iku jenenge menjiwai. Kasihku, cintaku, hasrat membara. Jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku. Kasihku, Mas, Terima ngono. perai di koneko. Kerja Mas. Dalam Mbak Wit. Aduh ngelik-ngelik Eca. wasik. Sucinya cinta, hatiku. Sucinya cinta, Oh seluruh tubuhku bagaikan berdaya, cinta suci, oh suci, kita bila bersama. Ayo jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku, oh sayangku, oh kasihku, oh sayangku. Terima kasih Mbak Wit. Sehat-sehat lancar rezekine nggih Mbak nggih. Dolan untuk bisa Mbak sayangku. Palungguane dicepakno. Monggo Ndarayu monggo.